gore pengagen rada suwe Lah, Piye? iki bagianmu. Bagianmu iki. Lah, bocahne langsung ngono ya. Ya ora, iki bagiane bawang brambang. Iki. Kunir aku. Awake dhewe iki mencetak generasi sing cilik. Heeh. Lah sing wis gedhi kaya jembret iki salum. Elah sikile wis ngetek, jembrit. Kaya godhong salam garing. Saiki cah cilik-cilik iki wis pinter Oh, jatil. ini generasi selanjutnya Mbak Aya, Heeh. terus Mbak Sapa kowe? iki Mas sapa iki? Kang Kang Ahmad. Lagi duwe antenai? Fitri. Iki lho, Oh, kuwi buwo. Tambah Kang. Uncle. Lah wong kuwi iki jenenge loro lho, Dik. Generasi selanjutnya sing nerusne iki. Lah iya. Namanya siapa? Kanza. Ini namanya siapa? Hah? Sangat loh. Lah iki terayu rong edrek lemes. Namanya siapa? Aduh Dik, Cayu. Hah? Viola. Viola. Rumahnya mana? Hah? Banjangan. Kamu kelas berapa? Rumahnya mana? Mas Yusika karo Mas Yusuf gandeng di. Ora enak. Iya, pinter. Iki ki pinter. Aku sih we. Kok tak bayar 5.000 lek, Dok? Ala wis ben tuwek teko iku. Mas Yusuf kali Mas Yusika ganteng sinten? Ganteng sinten? Ora enek sing ganteng. Pinter. Matur suwun. Sampeyan jujur. Matur suwun Dik, ya. Dik sapa iki mau? Tak tekoni kuwi tekonono sih. Dik sapa mau? Kanza. Awakmu roh jenenge Pak Lurah Banjangan apa ora? Aku padha yo ora ngerti. Awakmu ngerti jenenge Mbahwa Bancangan? Ora roh. Ngerti ya bokeh ora. Ora roh. Dik Kanza. Wis tau disangoni Mbah Lurah Bancangan. Dereng. Aku yo dereng. Sampeyan pernah disangoni Mbahwa? Dereng. Waduh, aku yang ngenteni. Kowe iki aja ngono. Mbahmu sing nyiapne kat mambengi mumet tok. Oh, ini ki nggae senenge wong-wong. Lah iya Ya, tadi diantokne, pinter iki. diantokne, ha. Hah? Dikapokne? Diantokne. Oh, diantokne. Makasih Dik Kanza. Nggih. Mamane ndi mamane? Oh, lah iki mamane mbae melku. Jan mbae mbiyen jadilan. Iso bae. Iya mbae godi jadilan mbiyen. Lho, kuwi sapa sing ora kenal mbae iki jadilan kondang lho. Sopo? Mbah sinten, Pak? Bu sinten? Ya Tommy. Mbak anu Uti namine sinten Uti? Uti. Ya Tommy. Uti namine. Putune lali yo. Oh, putine ngomong kok. Heeh. Utiku jenenge Partin. Enten Mas Yosika. Ya. Iki mergi wedalipun dibagi. Heeh. Direncang-rencang pembarong sampun siap. Iya, heeh. Iki nggih ngapunten Bapak Ibu, niku Oke. wedalipun dibagi karena tadi memang hujan. Jadi Iya. kita awite iki rada molor. Oke, siap. Kagem para pembarong monggo diangkat dadakipun. Oke. Yo, lunas.